Mila mboten aneh menawi rinten pantaraning dalu raos kula menika mboten jenak miwah mboten kepenak krana gegadhangan kula mboten ate saged kasembadan Yayi wonten timbalan. Mesti kemawon Yayi Prabu menika estunipun langkung prayogi menawi andhahar dhateng aturipun ingkang raka ngawangga. Menapa badhe paduka ngendikaken kula ngertos pengajaping penggalih paduka Yayi Prabu menika sageta aningkes para Pandhawa namung emanipun paduka tansah anampi dhateng pangandikanipun para sepuh ing nyatanipun kekathah anggenipun sami paring pangandikan nanging boten wonten nyatanipun. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Ngawangga saged paring dawuh kedah kados pundi ingkang kedah kula lampahi Yayi. Pandhawa menika nggadahi karinggihan nadyan Pandhawa 5 menika santosa lair lan batosipun nanging wonten swiji-wiji ing damel ringkih. Ringking Pandhawa menika mapan wonten pundi menawi koncatan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Yayi. Kakang Prabu Karna wonten timbalan. Bebasanipun jengandika Kakang Prabu Karna saged paring pangandikan nanging kula suwun ugi saged amungkasi karya tegesipun. Menawi jengandika saged paring dawuh bilih Pandhawa menika kringgihanipun mapan wonten ing pustaka Jamus kelima sada. Srananipun kedah saged angrebat pustaka Jamus kelima sada. Menawi paduka sampun saged paring pangandikan borong kasembadan lan botenipun anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ing Japengkarna mawinges-winges katon lir landheping Trisula. Muga margata lir kabaranang. Bombong raos sing manah ingkang tanpa pepindhan. Wiwit sakathahing pasewakan ingkang lumados wonten negaring Astina kula menika dereng nate nampi dawuh paduka Yayi Prabu. Nanging sareng rikalenggan menika paduka paring dawuh persasat kadigdene kejugrogan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu Yayi. Kula mboten badhe selak. Nyuwun pamit tambahing mengestu kula ing badhe ngrebat pustaka Jamus kelima sada. Kundur sampeyan wonten negaring Astina kedah sampun amundi pustaka Jamus kelima sada. Inggih ngestaken dawuh Yayi. Gegek sadulita mel. Kadidene kejugrogan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Dene namung sak sudung kula kemawon. Lah kok dadi kerawuhan para priyagung mongko ingkang mestinipun sampeyan menika nek butuh karo Semar jer kula menika namung kawula alit. Menika kedahipun namung nimbali kemawon.
nimbali kemawon mboten kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah ning niki kok malah kuwalik. Kula drajating Panakawan lah kok dadi malah kerawuhan para priyagung. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanono Kakang. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Sinuwun Nduk Puntadewa bekti kula. Iya Kakang Nayantaka ndak tombah karya bombong penggalihku. Pamujining Kakang Semar ingkang ndak suwun. Nggih. Nggih Ndara. Dipun prayogakaken anggenipun sami lenggah. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Wah. Dipol ndak tampa. Prayogakaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Janaka bekti kula. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Ragil kula Sedewa bekti kula nggih Den. Iya Kakang Semar tak tampa. Iya Kakang Semar ndak tampa. Sasampunipun sami lenggah ingkang langkung prayogi keparenga kula badhe nupriksa. Enten apa niki kok padha rawuh enten Karang Kadempel. Semunipun wonten wigatos. Napa kula nandhang keluputan? Nek kula kleru dosa pidana menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Ning nek rawuh sampeyan niku ajeng paring ganjaran kalih kula, terus kula niku wis labuh napa tumraping negara Ngamarta. Kakang Semar. Upama Kakang Semar kuwi nandhukake pangandikan kelawan nata ing Ndarawati, kuwi kleru Kakang. Sebabe merga sowanku marang Praja utawa ing Karang Kadempel iki sayekti ming nderekake marang jengkaring para kadang-kadangku Pandhawa. Ingkang banget adreng kepingin lan sak pejagong lawan Kakang Nayantaka. Mula babakan pandangan ing Kakang Nayantaka mau mestine mbok tujokake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Sinuwun Ngamarta enten apa? Kakang Nayantaka. Sejatine praptaning Pandhawa ning Karang Kadempel bakal njumbuhake sarta nyara wedekake pasumpenan ingkang wis linakonan dening para Pandhawa ya mung eloke. Pasumpenan ingkang ndak lakoni mau tanpa beda uga dilakoni dening kadangku panenggak panengah menawa apa dene kadangku Ragil ingkang ngimpen mau bebasan meh padha lumadine lan wancine. Wong lima niku iso ngimpi bareng. Ya pancen kaya mengkono Kakang. Wancine nalika semana wungu saka nggonku Nindra wis parak gagat bangun esuk Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ngono ing Brang Wetan. Niku impen sing bakal nemahi. Mergi impen niku kapérang dadi 3. Titiyani, Gandayani, Puspatajem. Sing sok nemahi niku impen sing Puspatajem. Bab niku mboten ajeng kula gancarke. Ning impen sampeyan niku wancine Puspatajem. Semono uga aku uga ngimpi tanpa beda kaya kang dilakoni dening barep kakangku Semar. Kakang Semar semono uga apa ingkang dak lakoni tanpa beda kula ingkang dilampahi dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kakang Semar semono uga aku, Kakang Nayantaka semono uga aku. Impene napa, Ndara? Kakang Semar nalika semono Jawata paring dawuh kelawan Puntadewa yen to titi kelungguhan samengko bakal matedhakake kanugrahan. Nanging durung rampung nggone Jawata paring dawuh wekasan mendung peteng nglimputi Praja Ngamarta. Saka bingung nggone ingsun ngrasake kahanan negara Ngamarta ingkang persasat ketaman Begawa tumuli metu saka ing kedaton. Nanging kaya wis weruh kadangku papat nitih kreta. Tumuli aku sumusul kalawan kadangku papat Werkudara Janaka lan kembar uga nitih kreta. Nanging dumadakan kreta ingkang tanpa kinusiran mau ngeblas kaya playuning jemparing wekasan ilang musna. Tumuli guragapan nggonku laku Nindra tangi saka nggonku Nindra Kakang Nayantaka werdining pasumpenan mau apa Kakang? Piyayi gangsal punden kula nitih kreta. Mongko tanpa kinusiran kreta ngeblas ngantos kaya lampahing jemparing. Nun sewu lho.
Niki nek kula merdekke napa kinten-kinten boten damel sakit penggalipun Sinuwun Ndarawati merga Sinuwun Kresna menika dados pepayunging Pandhawa. Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganing Pandhawa. Nek niki mengke kula merdekaken napa mboten nami kemawon kula ngasuraken kesagedanipun Sinuwun Ndarawati. Kakang Yantaka malah luwih prayoga yen to Kakang Semar ingkang paring dawuh njumbuhake kelawan napa ingkang Gusti nantam jroning penggaling nata ing Ndarawati mbok menawa werdine ngimpen mau padha kelawan napa ingkang bakal ndak aturake marang kadangku Pandhawa. Nanging gandeng kadangku Pandhawa luwih percaya marang Kakang Nayantaka. Ya wis ora dadi ngopo, malah luwih prayoga. Ngibarate ngenteng-enteng marang pegaweaning nata ing Ndarawati. Nun sewu. Sing jeneng menungsa urip ana ing alam padhang niku sakjroné nampa nugraha niku nampa pacoban. Lah, impen iki werdine nggih ming kaya ngoten niku. Sadurunge Pandhawa niku nampa nugraha niku bakal nampa pacoban. Nggih mung Pandhawane niku kuat napa mboten nampa pacoban. Nek kuat mesti bakal entuk kanugrahan, ning nek mboten kuat kanugrahane menika mesti badhe uncat. Lan boten saged tinampi dening para Pandhawa. Werdine namung ngoten niku kok. Dikalang-kalang ana digawe ukara sing jlimet ning werdine bab impen niku ming kaya ngoten niku. Mula monggo kula aturi ngonceki dhewe-dhewe bab pasumpenan menika, Ndara. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango nengilir sing duka cipta berbuti mandana raras ing dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana kasarurawing nata ing awangga Sang Adipati Basukarna dumrajak tanpa aturana jingak kang samya mulat. Semarikoten prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi damel kaget raos sing manahipun ingkang abdipun Semar. Niki rak sinuwun ngawangga to. Kakang Nayantaka iya. Aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel. Lah kok janur gunung kadingaren. Sampeyan niku arang-arang rawuh teng Karang Kadempel. Lah kok niki kok rawuh niku Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu prapta ning Karang Kadempel iki ora duwe wigati kelawan Kakang Nayantaka nanging nalika semana Karna Basusena jumujuk marang Praja Ngamarta. Nanging tinemune Ngamarta komplang, Ngamarta suwung. Bareng ana pelapuraning para nayaka negara Ngamarta, munjuk atur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa adi-adiku kabeh jumujuk marang Karang Kadempel utawa sowan marang Karang Kadempel.
tumuli aku nututi marang tindak ing kadang-kadangku para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu sowanku iki mung kepengin sak pejagong lawan kadangku Yayi Darma Kusuma. Lah niki tiyange. Niki piyantune. Pepundhen kula pancen nembe sawetawis rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun niki dipadosi Keng Raka ing Awangga. Monggo wekdal sak cekapipun kula aturaken dhateng sinuwun Darma Kusuma. Koko Prabu sesemban kula. Koko Prabu Karna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, Yayi kula tampi karya Bambang Raos sing manahipun ing Raka ing Awangga. Awanter pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Karna Basusena. Ngantos kedarang-darang rawuh wonten ing Karang Kadempel angupadi dhateng para Pandhawa. Yayi, menawi tanpa pambiyantunipun kadang kula para Pandhawa mliginipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sak mangke badhe lebur tumpur tanpa dadi kawontenanipun ing Raka ing Awangga. Alit kula tartemtu badhe lengser ke praboning Awangga angka kalih. Naminipun ingkang Raka ing Awangga badhe dipun cecamah dening para kawula. Sababipun menapa Koko Prabu dene paring dawuh mekaten, Yayi? Ngawangga ketaman welaking Jawata. Ngawangga ketaman pegebluk. Akeh kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit, enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sareng kula manekung puja semedi munjuk kersanipun Gusti Ngakarya jagat kula nampi wisik tuwin nampi sasmita. Negari Ngawangga saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi tinumbalan pusaka ngamarta agemanipun kadang kula para Pandhawa inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Bingung-bingung raos sing manah kula wantun-wantunaken munjatun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi, kadang kula menawi Pandhawa mboten paring ngambil pusaka menika dhateng Raka ing Ngawangga kula pasrah pejagesang kemawon, Yayi. Koko Prabu jimat sesemban kula, Koko Prabu pengayoman kula. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula jejering kadang taruna mboten saged caos pepadang tumraping kadang werda. Milengking saking menika Koko Prabu sampun malih ta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada nadyan gesangipun ingkang rayeng ngamarta. Menawi saged maluyakaken praja ing Ngawangga tartemtu badhe kula caosaken, Yayi. Tegesipun kula badhe ngaturaken pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Aduh, Yayi Prabu Kakang. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka sampun paring dawuh mekaten biar padhang trawangan raos sing manahipun ing Raka ing Ngawangga. Imbanipun ngadil mamping wanci petek kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Matur sembah nuwun, Yayi. Tumunten sak mangke monggo kula aturi nampi. Kula ngertos tindak paduka dipun antu-antu dening para kawula sak negari Ngawangga. Koko Prabu kaskecakna anggen paduka angginakaken dayaning pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Samangke menawi sampun padhang lelampahan negari Ngawangga, kula katuri ngunduraken dhateng Kang Rayeng Ngamarta. Yayi, kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Koko Prabu Ngawangga. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang pumitiraning asta
kanggo mitraning asta aneng asta Werkudara nggih mara coba saiki tak takoni Si Adi matur kelawan pun Kakang sing jujur ya aku nggon Blokasuta Werkudara kuwi watake yen iya ya iya yen ora ya ora yen miturut Si Adi rawuhing kadangmu ing Awangga Yai Prabu Karna nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada mau atining Si Adi cocok apa ora? Yen aku matur ora cocok aku wedi karo mbarep. Aku sing nanggung. Blokasuta wae ora cocok. Lire. Pustaka Jamus Lima Sada panguripaning para Pandhawa. Rasa cubriyaku lawan Karna kakangku ngelingi yen to Karna kuwi dadi mata pitayaning para Sata Kurawa ya bener kae sedulur tunggal wadah karo Pandhawa. Nanging uripe marang negara ing Ngastina mula kuwatir yen apa kang dingendikake dening Karna mau ming atur ujar lelamisan sing ora ana nyatane. Arjuna kula wonten maring adawu. Yen manjen Si Adi darbi atur matura Koko Prabu mboten nami arep-arep pisang nanging menapa ing dados pangendikaipun Kakang Mas Yodipati menika jumbo kalian manah kula. Tegese Si Adi ya ora mathuk mekaten. Nekula Sedewa, iki wonten dawuh, iki wonten dawuh. Yen miturut Si Adi piye? Sami kaliyan Kakang Mas Yodipati, sami kaliyan Kakang Mas Madukara. Yen ngono perangane mung siji ingkang sarujuk ngaturake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dene papat Pandhawa. Papat cacahe mau ora mathuk lan ora gathuk yen to pustaka Jamus Lima Sada uwal saka tanganing para Pandhawa. Ya, mula aja ming meneng wae. Sing nggawa pustaka kae oyakan Werkudara. Koko Prabu sanget mboten nginten bilih paduka Koko Prabu mentala damel lingsem dhateng ngraying Ngamarta pun Puntadewa wonten ngarsanipun kadang-kadang kula piyambak. Kula nuwun sewu Koko Prabu ingkang dados Narendra wonten negari Ngamarta menika kula wondene Pandhawa sekawan menika minangka dados nayakanipun Puntadewa. Kula ingkang gadahi wewenang sakwetahipun kula ingkang wenang jenenge bor kawontenan negari Ngamarta lan adi-adi kula Pandhawa sanesipun. Nanging kenging menapa dene paduka semunipun nglangkungi dhateng pangawaosipun Narendra Ngamarta mangke rumiyin. Kula nuwun sewu menawi kula dipun lepataken kula mboten purun. Liripun paduka mboten purun kula lepataken dasaripun menapa? Yayi, kula nuwun sewu. Inggih to leres menawi paduka menika dados Narendra negari Ngamarta nanging kula nuwun sewu. Sakmenika menawi wonten rembang kados mekaten menika rembuke ngaten kemawon tegel-tegelan wae. Tegel-tegelan kados pundi? Kula nuwun sewu. Menapa lenggahipun Yai Prabu Darmakusuma menika lenggah piyambak wonten negari Ngamarta. Praja Ngamarta menika yasanipun Yai Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu lho. Ingkang nyasa negari Ngamarta menika Werkudara nalika babat Wanamarta Janaka ingkangipun tumut-tumut ngrencangi babat. Wondene Yai Paduka Yai Prabu menika kalenggahaken wonten negari Ngamarta menika kula nuwun sewu. Krana Pandhawa sanesipun menika ngrumaosi dados kadang tarunanipun Paduka Yai Prabu mila ancas gegayanipun para Pandhawa Werkudara Janaka kembar menika muktekaken kadang werda. Pandhawa menika gangsal mboten saged dipun pisah-pisahaken. Kula ngertos sing dadi ratu menika Yai Prabu Darmakusuma, ning nek ana apa-apa mbok taren. Nuwun sewu taren. Werkudara Janaka dipun tarosi langkung rumiyin kembar dipun tareni luwih dhisik menawi sedaya menika sampun mathuk tuwin gathuk. Manunggaling rembag monggo dipun putusaken. Nanging Paduka Yai Prabu ninggal dhateng kadang-kadang sedayanipun mongko estunipun kathah aturipun kadang-kadang ing semunipun samangke badhe dados obor pepadang paduka anggenipun hang mbrong maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nah Yai Prabu mboten cocok, Yai Prabu mboten mathuk.
kula ingkang badhe mandheganing Werkudara Janaka tuwin kembar ngrebat pustaka Jamus ngagebat Lima Sada Yayi. Ngisruh-ngisruhi. Kepiye kae? Apane? Do rawuh mrene pepundhen-pepundhen Pandhawa kok malah do padu dhewe-dhewe. Ndara Karna teka nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Jarene ngawangka Taman Pegebluk sinuwun Puntadewa maringake Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nekulasdewa dipandhegani sinuwun Ndarawati nanting atine mongko do ora cocok brubut-brubut. Sinuwun Puntadewa terus sajake rada duka ya, Tru. Ora trima karo Sinuwun Ndarawati. Ning Sinuwun Ndarawati iki ya piyai cerdas, nalindra pinter, mula pengendikane ya sarwana nyatane. Brubun nek pancen si Kyai Prabu mboten purun mandhegani para kadang ngrebat pustaka Jamus Klima Sada, kula ingkang badhe mandhegani mlayu. Bagong kok ora nyuwara, Gong? Aku ket mau nguthak-uthak mengentuk tempe terus e. Iwake do disaring. Mbok omongan ki sing apik. Aku ora fokus iki mau, Pak. Nek ae iki kari dhewe bol dintekke to, wah jan. Do mentolo tenan. Wanen Bagong ki mesti kene rembugane dedher kok kono mikir liyane. Karena aku ki kulino ngono kuwi. Nek miturut kowe piye, Gong? Kae mau sing bener sing sapa? Wah, nek kae mau sing salah sing nyabrang, Tru. Nyabrang dongkulmu mlocot kowe. Ah sing ngendi to? Nang ngarepan mau to? Udu. Rembugan iki mau lho. Oh, Sinuwun Kresna karo nganu to? Sapa? Ndara Werkudara Brahma. Heeh. Wah, ngene ya. Tak jelaske. Prabu Karna kuwi nuwun sewu. Arep padha-padha tunggal wadah karo para Pandhawa. Tunggal wadah ki tegese padha-padha dikandhut dening Dewi Kuntilicit. Nek krungu Pandhawa wis dipecah sirahmu. Dewi Kunti. Ning Prabu Karna ki wis tau tate sumpah prasetya ngabekti karo Prabu Duryudana. Aku ya rada curiga. Begitu apa? Nalika Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Klima Sada, aku wis ora cocok. Aku arep nggondeli ning aku ki apa to? Aku ora mung derajat apa jenenge Panakawan. Mula aku mah nek kon melu-melu perkara ngene. Mula aku terus meneng wae. Aku terus mikir jangan sing mung kari tempe mau. Oh iya. Isa uga lho kae upamane Prabu Karna ki diutus ndara Sinuwun Duryudana terus apa jenenge? Sinuwun Duryudana ki ngutus Prabu Karna ngerti nek sedulure Pandhawa terus kon ngrebut pustaka Jamus Klima Sada. Terus Prabu Karna budal. Aku sing marahi aku sok rada ora patiya. Nah, menurutku Prabu Karna iki nuwun sewu mesti meng dikongkon karo Prabu Duryudana. Ya ta ya? Aku ya ngerti ngono kuwi. Kowe kok lunga ta, Tru? Bagong ki anggere omong ki matane saya merem. Kae engko rak sik dirembuk rak aneh-aneh. Paling enak nek sate iki jalan Solo, Cak. Wah, bajigur iki do ditinggal lunga ta iki. Makler aku. Terus diawas-awasi ngono nek Ndara Puntadewa ora trima karo Ndara Kresna. Sing kuwi gati pustaka Jamus Klima Sada kudu bali. Ha ya rene kowe.
Mulat Mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang Koko Prabu Janaka kasinggihan nungka lawan tindakipun kakang nganti kaget aku mbok endhek lakuku Arjuna lunten maring adawu eneng apa Koko Prabu ngambali dhateng panjenenganipun Koko Prabu Darma Kusuma prasaja kemawon menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika badhe amboyong pustaka Jamus Klima Sada manahipun ingkang raying Madukara kula nuwun sewu Radyawel kosek to sebabe apa kok si Adi matur kaya mangkono kula nuwun mapunten pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa monggo paduka paring dawuh menawi namung dipun agem kinarya tumbal kemawon menika mangke boten badhe kondur wonten negari Ngamarta pustaka badhe ical musna tanpa lari mila sampun ngantos pusaka menika ical Koko Prabu pusaka kula suwun supados sakmangke kakunduraken wonten negari Ngamarta lumantar ingkang raying Madukara Koko Prabu kagiat risang kapirang urinangkul rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati dadi ngene si Adinungka kalawan pun ngakang kuwi pengen nyuwun pustaka Jamus Klima Sada kasinggihan mekaten adiku mbok ya mau-mau nggone si Adi matur kaya mengkono, mestine ora bakal ndadak ado-ado nggone si Adinungka kalawan pun Kakang. Ngene. Aku nyuwun ngambil pusaka kuwi ora njiat sarta ora meksa marang penyanyi Prabu Darma Kusuma. Dadi yen to Pandhawa ingkang diwakili dening Yayi Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Klima Sada marang pun Kakang ewadene adi-adine ora nglilakake. Ora apa-apa Yayi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen ngono si Adi bakal nyuwun pustaka Jamus Klima Sada, Koko Prabu kula aturimaken. Nyo Tampanana. Tampanana gawanan bali negara Ngamarta. Upama aku ora entuk pustaka Jamus Klima Sada kuwi jejer Narpati Basukarna kuwi wis ngantepi minangka dadi Nalindra Ngawangga. Upama aku ora iso mboyong pustaka Jamus Klima Sada, aku kudu lebur tumpur tanpa dadi merga nyawang kanan negara Ngawangga. Rusak jenengku merga dicecamah dening kawula Ngawangga. Aku ikhlas. Kuwi tanggung jawabku Janaka Tampanana. Tampanana pustaka Jamus Klima Sada. Ocap kacarita nalika semanten. Tan prayitna Sang Arjuna nalika semanten Sang Prabu Karnawarsa maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Sigra anyepeng punang pusaka tanggap Sang Arjuna arsa nampi pustaka Jamus Klima Sada parandene sakmangke pustaka kainggilaken angungkuli mestakaning Sang Arjuna satemah ical kakadepaken Sang Arjuna ilang tanpa wujud Sang Satriya Madukara wau. Mati kowe Janaka. Jagat wis saling ngubut ora wayahna to jagat. Ngelingi yen to besok tumamaking Bratayuda kuwi si Adi kang minangka dadi mungsu ing pun Kakang. Nanging gandeng ana kalodhangan ingkang kaya mengkene tak sirnake sisan. Kowe kungkulan pusakamu dhewe usahane para Pandhawa ical, ilang, musna. Mbuh menyang endi papan dununge. Aja ngantone ing padha weruh. Janaka ilang tak gelak lakune bali ning negara Ngawangga aku. Wes! Wong! Waduh!
ngaturaken ketiwasan Ndara. Wah, Petruk mlayu-mlayu. Nggih. Eneng apa? Rekae ngawat-awati Ndara Janaka ling nyuwun wangkunduripun pustaka Jamus Kelima Sada. Wah, terus Ndara Janaka aben ajeng kalian Prabu Karna Basusena. sak banjure piye? Oh, alah wis. Ora nyono yaene kok wis tutup. Tiwas mlayu-mlayu. Ngopo iki, Kang? Nilai pecel lele ngarepan lho. Jupak raimu modar. Iki ana masalah. Sing kaya ngene kok malah goleki pecel lele. Kowe ngapa ya mau? Ndara Janaka ilang. Hus! Cangkeme sing ngambet, Tru. Cangkemmu kuwi. Ora ngematke to Ndara Janaka ilang tenan. Dungkuli pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Ndara Janaka ora prayitna. Nya Arjuna pusaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Kresna? Nya Janaka iki pustaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Andrasedewa? Aku iki telu kuwi padha kabeh. Ndara Karna ngungkuli Ndara Janaka pustaka Jamus Kelima Sada. Ndara Janaka ilang gong piye, Gong? Aku kok ya ora apal karo watake Ndara Werkudara to. Kudune aku le matur ki madhep rono. Aku ngomong karo kowe. Lek ku ngomongke Ndara Janaka ilang, Ndara Werkudara tanpa nganggo dioba-oba. Yes. Kowe salahe sok ngono kuwi ya. Kowe iki ngopo ya? Kowe iki ngopo kowe iki? Melu ngantel. Ngantel dongkul macan. Ben ngati-ati Ndara ngatos-atos lho Den nek diapusi kali kaya ingkang rayi. Wangune Werkudara wis ngerti kanane adine lanang. Nek ora ana sekolah mbene Panakawan sing dlajik kae mesti ora bakal iso ngerti Werkudara ento Janaka ilang musna saka ngarepaning nata ngawangga. Dimas, Werkudara, yen sadar nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada, marata kene. Yayi, nyaketa kene Werkudara. Mati kowe. Wah. Kula sedewa inggih kula Prabu inggih kula Prabu. Kula sumerep Kakang Mas Madukara tuwin Kakang Mas Jodipati ical musna mbotenipun mangertosi wonten pundi papan durungipun Koko Prabu. Sampun ngantos kula namung gesang piyambakan wonten ing Madyapada upami Paduka Kanjeng Koko Prabu ngawangga menika sampun mentala dhateng rayi-rayi Paduka para Pandhawa. Kula aturi nyusulaken ingkang rayi pun kula sedewa dhateng kawontranipun kadang kula inggih menika pun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Werkudara. Kose to.
yen mesine kowe kuwi satriya, kowe kuwi duwe kekuatan. Aja nglumpruk. Kowe kuwi putrane sawarga Prabu Pandhu. Nalendra, singaning Nalendra. Lah kok duwe anak-anak pambegane kaya tikus kaya mengkono. Mula ora ana gunane ento kowe iki dadi jangkeping para Pandhawa. Ora ana gunane ento kowe kuwi dadi satriya Nekrasdewa tinimbangane mengko kowe urip. Ora ana ingkang ngukup karawan uripmu yen kowe njaluk disusulake karo kadang-kadangmu sakarone pisan. Ayo tak susul ki lumantar pusakamu Puntadewa. Waduh mati. Nalendra Empeng Marwa sing sang Katri Kumulung. Katri Kumulung mangrembak ing wadya. Magiri reh ora nanggana magawe gelarira wang-wang. Koko Prabu. Sareng kula manah-manah tuwin kula limbang-limbang. Jebul menapa ing kula aturaken maduka Kanjeng Koko Prabu menika margi kasurung raos welas ingkang saknyatanipun tanpa panglimbang tuwin pametang ingkang langkung ganep. Mila sareng kula petang-petang menapa ing sampun kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menika pinanggihipun tumindak ingkang lepat. Krana kula mboten tetarusan lan para kadang. Mlengking saking menika Koko Prabu anggenipun Puntadewa menika sumusul dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu Karna ing Ngawangga kepareng suka lilaning penggalih angunduraken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Yayi menawi mekaten tetel kanalindranipun Paduka Kyai Prabu Darmakusuma lajeng wonten pundi dunungipun sabda Brahmana Raja. Sabdaning Nalendra pangandikaning para brahmana boten kenging wola-wali kadidene Wikresna tumamping drancang seta ingkang boten saged lumebek malih. Monggo Paduka sampun paring pangandikan bilih badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Limasa dhateng Ngraka ing Ngawangga. Nanging samangke teka Paduka lajeng dedheku wonten ngersanipun ingkang Ngraka namung badhe kepengin nyuwun konduripun pustaka Jamus Limasa. Nuwun sewu. Malah mangke kula taos suninga dhateng Paduka Kyai Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Bilih kadang Paduka inggih menika pun Werkudara Janaka tuwin kembar. Kaungkulan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ical tanpa lari. Mboten dipun mangertosi wonten pundi papandhenipun menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Yayi Darmakusuma. Koko Prabu, kula mboten badhe anggetune dhateng lampahan ingkang sampun kelampah. Jernyatanipun Werkudara Janaka tuwin kembar menika jejeripun satriya. Menika sampun satrepipun menawi jejering satriya kedah gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula pamekaken Werkudara Janaka menika majeng wonten ing saklebeting peperangan, sakmangke sampun gugur wonten saklebeting Pancabakah. Kula mboten badhe anggetune nanging gandeng slaminipun gesang Puntadewa menika dereng nate nglampahi peperangan. Puntadewa menika dereng nate nglampahi ingkang nami Pancabakah dhateng sesaminipun agesang. Mila saged kula namung kepengin bela pejah dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Jalaran Pandhawa menika ngibaratipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya ngraosaken. Mila ingkang saking menika menawi sak pirangan Pandhawa menika katriwandan sedaya ugi kedah ngraosaken. Kados ingkang sampun Paduka dawuhaken
Gandeng Werkudara Janaka kembar sampun boten wonten bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungging lautan. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada mangsa bara nganggen paduka badhe anjenangipun dhateng kawontenanipun ingkang abdipun Darma Kusuma Kaka Prabu. Ladalah. Pandhawa 5 tumpes ora bakal iso dikukup dening Narpati Ngawangga. Yai Duryudana. Mboten ngantos telung kedheping paningan menapa ing dados panjanganipun paduka Yai Prabu nyirnakaken para Pandhawa gangsal cacahipun sampun sirna saking lumahing bumi kroping langit. Namo mengkatena kula nyuwun dhateng palilah paduka Yai Prabu pusaka Jamus Lima Sada tetep dados gaduhanipun ing Raka ing Ngawangga. Gandeng panjanganipun Nyai Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa menika sampun kelampah. Mila bab pustaka menika kula ingkang gadhahi Purbawasesa. Yai, kula ingkang mun jatur sepaduka Nyai Prabu pun Duryudana. Enten apa, Kakang Semar? Mbok menawa iki dadi pepestining sing gawe jagat mung tekan semene kahananing para Pandhawa. Nek omong niku mbok ampun celap-celup. Sampeyan niku Nalendra lho, ampun waton paring pangandikan. Ratu dasare titis Wisnu nek ngendika mengke nek enten nyatane pripun? Nggih Gus ngatos-atos nek ngendika niku. Ora waton paring pangandikan kok jenengan ngendikake nek Pandhawa mung tekan semene kahanan iki njur nek Pandhawa mboten wonten terus kula ajeng melu sinten. Engko reng engko, Linangis engko. Iya. Ampun sembrono nek ngendika. Nganggo tatanan nek omong iki. Ora mung sapenake dhewe ora. Panjenengan menika Nalendra lho. Panjenengan sapa, Kang? Panjenengan Nalendra Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna titis Bathara Wisnu. Prabu Kresna niku pujangganing para Pandhawa. Upama ta Pandhawa niku enten apa-napa, sampeyan sing kudu tanggung jawab. Lah ya kuwi, endi? Lho. Lah ya kuwi tegese ya kuwi omongane sing bener ngono kuwi. Ngono kuwi. Ora kok terus ming Kakang Semar iki pungkasaning para Pandhawa. Ampun sembrono kaya ngoten niku. Ngelingi. Nalika wonten Karang Kadempel wonten Pandhawa wau pun paring dawuh nek Pandhawa niku entuk sasmita arepe entuk wahyu. Ning ana godane. Semar ya wis paring dawuh. Apa-apa kanugrahan iki kudu nganggo godha sik. Nek godane kuat, kanugrahane bakal cepak. Nek godane ora kuat, kanugrahane bakal minggat. Mbok menawa iki dadi godane tumraping Pandhawa, ming Pandhawa iso nglakoni pagoda menika mboten. Apa? Pagoda.
iso nglakoni godha iki wae ngono. Godha iki wae. Nah. Nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi tuntas, nugrahane cerak. Nek Pandhawa ora iso nglakoni godha niki kanthi paripurna, kanthi ikhlas, ya nugrahane ya bakal minggat. Ngono lho omongane Semar digatekke ora. Mau mendana ngapa? Iki sinuwun Ndarawati lho. Kok tak unekke mendana. Aku ya ndek sandangan Kresna ya. Kanggone aja. Dinggo-dinggo ora. Kresnane apik aku karo aku. Lemu gawe dek kapan? Ayo pas lockdown wingi. Jahit-jahit nang omah. Lah terus pripun, Kakang? Aku njaluk senjata pitulung. Upama to aku dhewe ora bakal iso ngrampungi pakaryan iki. Mula aku nyuwun tulung marang Kakang Semar. Pandhawa kaungkulan pustaka Jamus Limasada ilang kabeh klebu Yai Prabu Puntadewa uga ilang. Aku nyuwun marang Kakang Nayantaka ngupadya menyang endi dununging para Pandhawa. Wong tuwa kon ketayalan. Kula tak goleki Pandhawa. Ning sampean ngopeni anak kula. Cocok. Wis. Urip iki, Tru. Iya. Piye diayomi ratu kok kon ra urip? Iki mung kari nudingi iki. Sok sego goreng. Awan ayam. Terus bengi sambel teri. Melu ratu kok mung sambel teri. Seneng aku iya. Kakang Semar lunga goleki Pandhawa, aku ngayomi anak-anakmu. Nggih, ben adil. Pripun? Nek mboten ngoten ndak mboten adil. Nggih, purun nggih. Ya wis ora apa-apa. Ning nek do ngeyel aku emoh lho. Nala Gareng aja njaluk werna-werna. Petruk aja njaluk werna-werna. Nek aku Guru Gareng ki iso dilikke iki lho Pak sing glelengi ra jamak-jamak iki lho. Iki mesti diayomi Ndara Kresna terus panjaluke endi sing sandale njaluk ganti. Endi sing sarunge njaluk ganti. Melu ratu iya ning ora njurle njaluki sak penake dhewe. Ratu wae nek mangsa kaya ngene iki ya tekor tenan ora. Suwe banget ora ngresna e. Sapa kae? Ketok tak totok gundulmu lho kowe. Karo ratu kok muni kae ora. Sampeyan ora. Pun mengkene sampeyan nggugu omongane anak-anak kula niki mboten rampung. Lah terus kula tak lunga. Kula tak ngatas kelawan dewa. Ngono Kakang nggih. Sampeyan mang nunggoni anak-anak kula ndak ting dilaji ora karo-karuan nganti karo ngenteni baline Semar. Oh iya, ngestokke dawuh Kakang. Syukur. Anu Pak, kon omongan Ndara Kresna kon melu gara-gara engko kon nembang gubuk asmara. Ora. Aneh-aneh Gong kowe iki senengane ora. Pun mengke ndak kentekan wektu kula tak ngatas kandur sing ati-ati kakane to nggih. Petruk Nala Gareng kowe ndang padha netepi kewajiban nggih Pak. Bapakmu mau wis kandha karo kowe yen to kowe kandha netepi kewajiban. Kewajibanmu yahine iki apa? Gara-gara. Ya wis kono do mangkat. Lah kok do mangkat pripun? Bapak niku biasane nek ajeng do gara-gara niku cah siji 500 ya, Truk. Iya. Bener. Ngawur Gareng nggonku wingi 700 kok. Wis mundhak to? Wis. Oh nggih 700. Lho. Gara-gara iki ra nganggo dana Prabaya to. Weh, saniki niku nganggo ra. Gubuk asmara niku 250. Oh. Ngene Bagong kula gawake sisan. Wis, tangane ceningan. Dewe-dewe ya dewe-dewe. Wis, nggih, matur sembah nuwun. Yo menyang yo. Yo, Ndara Kresna iki apian. Pas 5.
Truk. Ana aku ming 3 ae, Truk. Kenapa pirang lembar? Anu, 5 lembar. Padha, 5 lembar. Ah saora-orane rol gara-gara iki aku karo kowe kok ya iya. Sing iso nembang ki tetep ganep. Saorane aku nek kok nembang uler kambang ya tatas. Petruk kok nembang rujak jeruk ya tatas. Lah kaya misane ming apa? Tembang ora ana artine ya ming 300. Ora nganggo aku. Wis ora nganggo aku. Aku bali. Ora apa-apa ora nganggo aku. Ning nek nganti ana masyarakat protes, kok Bagong ora ana, tanggulangi sendiri. Ya nggon aku rungone Petruk tak tambahke kowe le, men cukup. Ya kene saiki ora engko-engko. Ya engko nek rampung gara-gara lali. Aja kok duit rek we lali kowe. Ya. Ya wis kono do mangkat aja kokehan gunem tanpa guna nggih. Ngestake dawuh ndara. Ya sing ati-ati pono kae nggih. Mastunomo sidam skaring bawana langgeng. Mbuya pangling iki kaya ismaya ingkang sowan Ngabyantara Ulun. Nggih, Pukulun. Kula ingkang abdipun Semar ingkang sowan Ngabyantara ndika ya ngadi Pukulun. Ismaya, kula wonten maring adhawuh. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita sowan? Monggo tanpa tinimbalan maradhyake matur marang panjenengan Ulun. Niku malah aneh. Sampeyan menika Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang. Dewa ingkang ngertos dhateng Mobamusi ing titah. Sampun malih kok namung Mobamusi ing titah. Kutu-kutu Walangataga kemawon jinaring ing panguwaos Paduka Pukulun. Nanging sabab menapa dene jengandika mboten ngertos dhateng Musi ing batos kula Pukulun. Ismaya, kula wonten maring adhawuh. Prapta kita ning ngarsa Ulun sayekti mung bakal mutah kelawan panjenengan Ulun. Babakan nggon kita bakal nyuwun priksa kelawan panjenengan Ulun menyang endi ilanging para Pandhawa disababake saka kekuwataning pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Semar marata gage midhangetna sayektine ilanging Pandhawa mau pinulung dening panjenengan Ulun sabab murcaning Pandhawa mau bakal anyarengi marang tumedhaking ingkang winastan Wahyu Pancatunggal. Panca 5 tunggal araning sawiji, 5 cacah ingkang manunggal dadya sajuga. Nuwuhake kekuwatan sarta kasantosan ing ora bakal bisa diasorake dening sapa wae. Wondene para Pandhawa ingkang kudu ngrasuk wahyu mau sabab Pandhawa pinirang dadi 5 cacahe. Ya ming Pandhawa ingkang Ulun sebut 5 cacahe mau sayekti mbuya magepokan kelawan ora giling Pandhawa ingkang kembar ya kuwi Nakula lan Sadewa. Nadyan wujuding loro nanging Ulun tali dadi siji. Mula kang sangka kuwi Semar yen kita wis tanggap kelawan panjenengan Ulun panca wilangan 5 tunggal nyawiji ewadene Pandhawa ingkang kasalira dening Puntadewa Werkudara Janaka apa dene kembar pirangane lagi ana 4. Mula Pandhawa Ulun balekake kelawan jeneng kita Ismaya nanging kita kudu gelem ngupaya pirangane ingkang angka 4 ya kuwi piranganing panca tunggal mau mara gage weningna panca indriyamu supaya aja kongsi kleru nggonira milih Nayantaka. Semareka den prayetna samure reseka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti
Nek ngoten monggo. Kulun laturi maringaken wayu panca tunggal. Dhateng abdipun Semar Badranaya. Wayu panca tunggal ingkang pirangane kurang sawiji kita ingkang wajib angupaya. Marta gage wis padakna Nayantaka munggo iki wujuding wayu panca tunggal ingkang bakal katampa dening para Pandhawa. Semare konten prayitna semore res. Om sampeyan mau paring dawuh jarene panca tunggal menika mboten pisah kaliyan Pandhawa. Ndara-ndara kula pinulung dening pukulun Sang Hyang Sang Hyang Padawenang. Lah bareng sampeyan paring dawuh kok niki wujudipun lintang, wujudipun rantai mas. Wujudipun mandira ingkang ageng tuwin woing pari lan kapas. Iki ingkang winasten wayu panca tunggal ya mung emane perangane mung 4 upadinen Semar. Nek ngoten niki kula ingkang kudu nggawa mandhap wonten ing Madyapada, kita ora bakal bisa kuat. Kita kudu ulun saline wujud. Kula ajeng disaline wujud napa? Mara megenga napas sawetara Badranaya. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayek saking Dyas Baliwur Ismaya. Kita wujud ratuning manuk ing ngaran Garuda. Ibu ulun kepareng paduka kados pundi? Mara gage wis padakna sadurunge kita mboyong kelawan piranganing papat ing ngaran wujuding ya kuwi wujuding lintang ingkang dumadi saka kencana rantai mas wondene wujuding mandira ingkang gedhe lan woing pari lan kapas. Satemene kabeh mau minangka dadi ngemu pitutur lintang muno wujuding wong kang tansah ngesti marang kapercayan lan percaya ananing Gusti Kang Maha Nasa. Ing angka 2 wujuding rantai mas mau rasa kamanungsan kang satuhu. Sayekti wong urip ning alam padang kudu tansah duwe rasa tepa slira marang sewiji-wiji. Ing angka katelune wujuding mandira gedhe kuwi dadi sarana kekuatan tegese kamanunggalan. Yen to manunggal nyawiji kadya dene wujuding mandira ingkang kaya mengkono mau bakal angel dirubuhake lan ora bisa dirubuhake dening apa wae. Antaraning pari lan kapas mau mujudake sewijining tumindak ingkang adil, sak traju, sak bobot, ora mban cindhe mban ciladan. Mula upadinen piranganing siji ingkang durung ketemu Garuda kantinen wujuding lintang kencana rantai mas mandira gedhe lan wujuding woing pari lan kapas. Pukulun nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garuda.
Rena smobang wangaruna kadinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca lata jagat dewa Bathara pus kinanti-nanti titipan saka Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang tumedhaking wahyu panca tunggal parandene isih kurang sawiji ya. Aku ngerti kareping Hyang Pikulun Sang Mahardika ora tak golekane menyang endi papan dununge. Kunjang gancing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara jagat pangestu ngkara wae atal suwene aku kekalangan bungah rasaning atiku merga wis kasembadan mastuti timbalaning nata ing Astina Yai Prabu Duryudana nggone mbengkas para Pandhawa lah kok dadi iki ning wujuding Garuda kekablak ana ing sakngung dhuwuring mestakaku pendhakaku minglar ngiwa nutupi ngiwa minglar nengen nutupi nengen sajake bakal duwe rembug karo aku yen pancen kowe iso tata jalma salayaking menungsa lumrah ayo kowe ngaku sapa Prabu Karna lho iso tata jalma dasar para nyata ora usah dadak takon kelawan apa kang dadi kekarepanmu takon kelawan aku lan sapa aranku ing wigati wujudku pancen wujuding Garuda Garuda sisike nganti kaya kencana. Ya dasar para nyata. Apa wigatine? Dene kowe lak kok dadi nyegat marang lakune Narpati Basukarna, Prabu Karna. Ing wigati aku mung kepingin nyuwun baline pustaka Jamus Myang Jimat Limasada sabab pusaka kuwi dudu darbekmu. Lan pusaka kuwi gaduhaning para Pandhawa. Mula aja sok demen kowe iki kepengin nguwasani marang darbek ing liyan. Ing jatine kuwi dudu darbekmu. Kanthi kaya mengkono bakal tetel kasatriyanmu mongko ngertiya lumahing bumi kurping langit iki besok bakal percaya marang kasatriyaning Narpati Basukarna lumahing bumi kurping langit iki kabeh padha keberbegen marang ngumandhanging asmaning Narpati Basukarna ingkang tetep kelawan jiwa kasatriyane lirik kowe iso kandha kaya mengkono aku satriya ingkang tetep kelawan jiwa kasatriyanku lire piye merga apa ingkang gumana musik ana ing jroning atimu kuwi beda kelawan ingkang mbok lakoni. Lho, bedane nggo napa? Kowe nglakoni tumindak ngrojongi marang pakarti ngengala nanging jatine kuwi ora jumbuh kelawan ceceking atimu. Kowe tresna kelawan para Pandhawa. Kowe tresna yen to Pandhawa kuwi isih tunggal kulit daging kelawan kowe. Nanging sabab apa? Lah kok dadi kowe mentala gawe pati ning para Pandhawa, gawe sirnaning para Pandhawa nadyan kanthi sarana pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Apa kuwi ora pakarti ingkang licik? Apa ora eman-eman kelawan asmaning Narpati Basukarna? Ingkang pancen wis diakoni dening jagat sawijining satriya ingkang tetep karo kewajibane. Apa geseh kelawan atimu dhewe? Nggonmu melu marang para Sata Kurawa kuwi sayekti njurung marang lekasing dulur-dulurmu Pandhawa. Aku ngerti yen to aku diwenangake maca kelawan atimu karena kowe kuwi sawijining satriya sejati
ingkang amilalu tumindak ngrajongi para Sata Kurawa nanging jatine mau dadi sarana kisasing angkara murka sabab merga yen to sira ora ngrajongi sarta ngojok-ojok inata Ngastina Prabu Duryudana supaya gelem laku Bratayuda jagat iki bakal katarungku marang angkara murka. Mula satemene niatmu mau kanthi sarana kowe manunggal kalawan wong jahat, manunggal kalawan wong ala, nanging jatimu pakartimu luhur merga kanthi sarana kowe manunggal karo wong ambek angkara Budi Candala nyengkakake sirnaning angkara murka ning jagat iki Narpati Basukan. Waduh. Wah, ada. Kunranggan sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Waduh, tatas bebundelaning atiku ming wujuding mungsa wujuding beribran gedhe kang aran Garuda lah kok kawasa angungkat kelawan kejatining batinku. Garuda sejatine kowe kuwi sapa? Ora usah dadak takon lawan aku. Nanging kabeh wis cetha. Apa ingkang mbok lakoni kuwi ora jumbuh kelawan lahir lan batinmu. Merga secatine sira kuwi utamaning satriya. Sira kuwi tresna lan para Pandhawa. Nanging merga nggonmu kepengin nyumurupi Pandhawa kuwi nglakoni jaya sarta nemokake kamenangan, sira kudu melu karo wong ala. Kabeh mau dadi sarana nggonmu bakal gawe tentreming jagat kuwi sarana natohake lawan pati uripmu. Ngiklasake lawan pati lan uripmu supaya jagat iki padhang disababake dening kadang-kadangmu para Pandhawa Karna. Wah, lah dalah ngguku arepe dhewe. Waduh. Lah aku terus kudu matur apa yen to kaya mengkene nyatane kabeh wis mbok batang kabeh ora ana ingkang kleru. Wah, lah Garuda. Aku kudu piye Garuda? Cetha yen to kowe dadi jangkeping Wahyu Pancatunggal Basukarna. Lah kok dadi aku wujud kaya mengkene. Andaka. Sipating Andaka kuwi tansah wani marang samu barek. Ora nate wedi marang apa wae. Nadan ketemu Sima Barung, Andaka ora bakal mundur sejangkah. Kanthi kaya mengkono pancen sira pantes minangka dadi jangkeping Wahyu Pancatunggal mara manjing ning dadaning Garuda. Dalem. Petro, Nun. Bagong, mbuh. Lho. Kowe iki timbali ratu kok embuh. Mau ora jajan-jajan ya, Tru. Ayo Ndara Karsana ora sangu. Wah, kok malat-malat ya. Malat-malat dungkulmu ora. Wis aku ora guneman ro Bagong. Atiku saya kuwatir merga bapakmu kok ora bali-bali. Karena bapak niku nek dolan mampir-mampir. Mengke saka kayangan niku mandeg teng Blok M. Lho, napa nang Blok M ora? Kaya ngerti Blok M barang ora. Blok M ngendi? Tulisan M dikandelke di blok. Di blok dengkulmu mlacot ora. Ora tau sapa ngendi-endi kok Blok M.
Ayo sing nonton oke wong Jakarta nek ora ngarani Blok M. Masa aku muni Semar ki mandeg nang pasar Godayan ayo ora dong. Ha iya. Lha kudu disesuaikan lah. Ayo wah jan pinter tenan. Ha niki terus pripun? Napa sampean boten budidaya ngupaya teng pundi dunungipun Bapak? Nala Gareng pripun? Apa wajibe aku sumusa karo bapakmu ning kayangan? Ha nek pancen ngoten susul mawon, ning kayangan kudu mikir. Kayangan iku dhuwur. Sampeyan iso mabur. Lah kula Petruk Bagong ning kene, tele-tele. Ora apa-apa ditinggal. Ning ya ana. Ayo piye ta? Lah niku nek madang sedina 700. Lho kok apale ming 700. Mau 700 saiki 700. Ha iki ora iso munggah iso medhon e. Ha semono kuwi ya. Ha 700 kudu lele bakar mbok mate sak mudare. Truk aku iki wong tuwa kedak kok. Antil mudar ora. Wong tuwa tas. Kuwi tak goleki rejeki. Engko nek masuk, ayo ta? Ayo ta? Oke. Lah yen ngono apa aku kudu budal dhewe? Mongko aku dititipi karo kowe nek aku budal dhewe, engko nek kowe ana apa-apa piye? Ha dijak. Lah nek ngejak kowe le mabur piye? Lah niku kudu tak penggale. Kudu tak pikir. Kudu tak petung. Panjenengan nyabda, panjenengan Sang Hyang Bathara Wisnu, Nala Gareng Petruk Bagong. Tak sebda metu suwiwine. Dlang nyeng metu suwiwine mabur ter. Nangan wong Gunung Kidul dipangan kowe. Darani walang. Walang kok gede-gede. Konangan blendhes cilaka kowe. Lebokke toples kon jingkrung. Wis ireng kae mongko. Iya lah. Wis mbuh, piye kowe carane mabur ayo mangkat karo aku Nala Gareng. Petruk, Non. suwen aku kadaro ning Dirgantara lah aku ketemu wujuding Garuda, mongko wulune sarwa emas. Ngedapi temen. Wah, Gong. Ana Garuda kok wulune saka emas kaya ngono. Wah, mongko ngarepe nganggo tameng. Heeh. Keneng gambare iki wangune ora Garuda baen-baen nanging iki mbok menawa Garuda utusaning dewa Petruk. Sajake mbok dipun dangu. Iki sapa? Takon karo aku. Aku Garuda Kencana. Garuda Kencana. Yo, kowe sapa Kresna? Lho. Petruk, Nun. ngerti karo aku. Ah sampean kerep diparani wartawan. Aja kok nakoni kalih kula. Ayo, Garuda nek pancen kowe ngerti aku sapa? Kowe Panakawan arane Petruk Kantong Bolong. Wah, ya pinter. Jos. Ngerti ya, Gong? Aku sapa? Kowe Bagong. Tuh. Lho, kok dudu? Kowe sapa? Aku Lasirun. Tukang son. Ora aneh-aneh, Gong. Kowe gak wis meh jam 11 ayo gak apa perlune ora. 12 e, Gong. Hah? 12. Hah? Wis jam 12. Aduh, blandang sak jam. Ora, bare jam 12 kok. Nuwun sewu. Ndara Petruk kalian Ndara Bagong kula suwun kendel rumiyin kula badhe wonten rembakan kalian Garuda menika. Kula suwun kanisaken nggih. Kula suwun kanthi sanget. Kula suwun kendel rumiyin. Nuwun sewu wadhahipun contong dipun kunci rumiyin.
Kok wadahe contong piye to iki? Wadahe kacang. Meneng ora? Neneni kok ora pas. Ya kok. Kula nuwun pangapunten ingkang sak kalangkung kathah Ndara Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, ora dadi ngapa? Kowe arep wawancara? Us. Kono mundur mbane tak cokro bathukmu. Wah, iki bahaya nang kene iki. Ameng gojeke nganggo senjata cakra. Meng gojeke totoh nyawa. Kresna, Nggih. Ana apa? apa wigatine dene sira nganglang jagat Ngupaya kan para Pandhawa lan apa dene? Ya kuwi mau sing ngomong marang para Pandhawa Semar Badranaya. Yen mancen kowe ngerti mara gage tudana. Mara gage tudana. Sabab Semar wis janji yen to bakal madhangake marang para Pandhawa balekake pustaka Jamus Limasada. Lan gawe srana timbuling para Pandhawa arep nagih karo Semar Badranaya. Kundang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing wiladala Semar to ingkang wujud Garuda Kencana nggih nggih kekalung wujuding tameng paju 5 mongko gambare eneng 5 cacahe niki perlambang tumruning Wayu Panca tunggal Panca 5 tunggal menika setunggal 5 cacah ingkang boten saged dipun pisah-pisahaken mawi daya lan kekuatan menapa kemawon merga menika sampun dados dasar tumraping negari Ngamarta Ndara Puntadewa minangka dados perlambang manembah marang panguwasaning dat Kang Werwengdat Ndara Werkudara dadi perlambang raos kamanungsan blegeripun pancen kados mekaten nanging penggalipun ngrawit kados jejaroting asem Ndara Werkudara niku agal growal-growal ning tresna asih kan sesaminipun agesang ya Ndara Arjuna menika asmanipun malembar dumugi jawining rangkah dadi pratandha satria ingkang saged dados pengayom wonten Ndara Nakula Sedewa menika satriya kembar sagedipun wastani kembar menika sak traju sak bobot tegesipun adil wondene Ndara Karna minangka dados jangkepipun menika mujudaken satriya sejati nadyan jatosipun pambeganipun menika luhur batosipun menika sae ning kudu duwe tanggung jawab melu karo wong ala supaya iso dadi sirnane wong sing tumindak ala. Mula nek nyawang Prabu Karna niku aja disawang blegere, ning kudu ditintingi penggalihe. Ampun sembrono merga pitataning satriya unusaning titah benjang menika wonten 3. Ing antawisipun setunggal inggih sinuwun Prabu Karna. Kakang Semar mengkono, ya. Anu nggih. Supados samangke menika saged kasembadan lan purna lelampanipun menika Pandhawa tetep manunggal dados setunggal Panca tunggal tetep dados setunggal mboten saged dipun pisahaken dening menapa kemawon dados sarana tentreming jagat sawegung Ndara